Duh, Koko Prabu pepunden kula Koko Prabu. Tiyang mboten lepak pendhita mboten dosa nggenipun sawantipun timbali atur muninga dhateng paduka kathah-kathah. Peteng dados padhang, bingung dados prisa. Teka paduka pejahe tanpa dosa tanpa lepat. Ngantos dipun pragat lungayanipun Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kakang dosa muka. Ngrantes atiku lan nek panjenengan karo pendhita wis tegel karo wong luput. Tega kok pidana kok sembelih. Mengko bangsamu dadi apa negaramu dadi apa Kakang Dasamuka. Koko Prabu kula atur inget Koko Prabu. Nadyan panjenengan menang, panjenengan kuwaos. Nanging sedaya menika cakra manggilingan wonten apesipun Koko Prabu. Mboten pinanggih wonten donya, pinanggih wonten jaman kelanggengan. Pinanggih wonten jaman akhir Koko Prabu. Bibisono. Mulang kaya guru khotbah kaya kiai. Lah rumangsamu aku karo kowe tuwa ndi? Aku kakangamu, aku ganti ning apa? Kowe adikku, aku ratu. Ratu kok diwulang. Ratu kok diwejang. Bokano. Iya Kakang. Piye bisa nanging keparing mboten keparing kula caos prisa awet kula milujengaken dhateng yang sepuh. Kula njagas mau panjenengan Koko Prabu. Kados badan sekujur kulit dipun jiwit kula karaos sakit. Mumpung dereng kladuk. Yen panjenengan nampi aturipun Kakang kang milujengaken negari. Kangge milujengaken panjenengan. Sinta kawangsulaken kemawon Koko Prabu, sinta dipun wangsulaken. Ngrebut bojone Asanas menika mboten sae Koko Prabu. Prayogi dipun wangsulaken. Nek tak balekke mangke panjenengan ngetingalaken kakungipun, ngetingalaken kasuntan kasudidarenipun. Iki dadamu ndi dadamu? Tanding kalian Prabu Rama ingkang menang sinten Koko Prabu. Nanging yen cara mekaten menika cara nakal, cara serakah. Paduka Ratu dadi maling, laku sedeng, benjang badhe dados menapa negari, mboten murung bosah-basah Koko. Dodomun tak lelki netap jojobang maweng-awengis kumriwis pucuk ing rawis semu segal wedaring sabda. Piye Koko Prabu? Bocah kurang ajar, juwing-juwing kuwandamu. Wah! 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 Punapa ta mirah ingsun priaten Mas Bagong mijil duhudatan pokarya sengkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya iki ratu ora duwe sedulur, ora duweni bapa, ora duweni adi. Anane mung bener karo luput. Sing wani karo ratu dadi mungsuhku, sing wani karo ratu dadi satu, dadi bangsat para. Bibisono. Bibisono. Oh, Kakang, ndak atur eling, ndak atur emut. Iki adimu. Kowe wong tuwa ganti ning bapa, lah kok malah diajar Tipala kok patenono mati Kakang Dasamuka. Tembunge Wibisana becik tur ya apik. Meneng cangkemmu. Meneng. Iya.
Koko Prabu, nadyan kula dipun ajar, kula dipun pala. Kula mboten badhe nesu panjenengan kakang kula, panjenengan pepundhen kula gantos ing bapa. Pejah kula ngandhemi dhateng panjenengan nanging kula ngetaken dhateng panjenengan. Sinta menika dados marganing bilahe Koko Prabu, sedumuk bathuk senyari bumi. Dijenggring anake diledhek, bojone digrijak papane, totoane nyawa Koko Prabu. Totoane nyawa kula. Piye? Ucapmu ngono seksenana, Prasto. Kula lho. Wong Alengka diraja bumi langit wiwit dina iki gandeng Wibisana wani karo negara. Wani garwatak lokna sak dosane minggat saka Alengka diraja Wibisana. Oh adikku dhewe Bisana adikku. Lakon apa sing disandang kowe dhewe Bisana? Kowe nganti diurak dilokno sadosane karo kadangmu Tumwadi. Bisana. Kang Mas Kumbakarna. Kula sagah minangka bebanten mboten menapa-menapa Kakang. Kula sampun trimah. Lepat kula nyuwun pangapunten Kang Mas Kumbakarna. Kula kedah kesah saking Alengka. Iya, aku ora tegel adikku. Kakang Dasamuka. Jabelen tembung mumpung durung nganti kesuwen. Ngapuranen lho Putih Ading Wibisana Kakang. Kakang mesake ati. Parat. Bleng. Wibisana sadurunge surup srengenge aku ora keping meruh kowe manggon ing Alengka. Ora enggal minggat. Tak ranjam wektu iki. Minggat. Minggat kowe. Oh adikku dia. Oh, aduh. Kakang Dasamuka kowe sedulurku tuwa Kakang. Kowe gantining bapa turke ratu sing nyekel panguwasa. Jabelen tembungmu neng nganting glarang dadi panganing singa barong. Dikeramakan sing kelangan aku karo kowe Kakang. Kok paten ana mati kae banjine iso. Kakang Dasamuka. Kumbakarna. Nek kowe mbelani karo Wibisana minggat kowe minggat kowe. Nyawang buta kaya barongan. Ning nek kowe manut karo pun Kakang buta apa tak cukupi. Nek ora gelem kowe minggat-minggat to. Piye? Aku kok tantang kon minggat Kakang ora tuwa apa kowe. Lho, wani karo aku, ora wedi karo kowe. Tanding aku mati aku mbelani bener. Ning kowe kakangku, kowe tunggal bangsa, tunggal biyung, tunggal popo. Nek tunggal popo, tunggal negara padha kerah mengko kewulane dadi apa Kakang? Nek ngono tak tinggal tak tontonan dadi apa negaramu? Rama kula atur inget Rama saka guru sami bibar sedaya tali kenceng dados udar Rama
kula ingkang nyuwunaken pangapunten Rama pepundhen kula Paman Wibisana lan Paman Kumbakarna. Jip kula bayi wingi sore kaken cangkem. Lunga metu jaba dawuhipun Kanjur nganti karo adadimu. Wibisana kon bali. Wibisana kon bali meneh. Kumbakarna kon bali. Njaluk apa tak turuti ning aja nyulayani karo aku. Aja nyulayani karo aku. Inggih. Yen mboten purun, Purbawasesa tak paringake kowe. Nek perlu dadi rangketan, dirante didadung. Mangkat wektu iki. Prasto kula lan wonten dawuh metu njaba golek buta sing bisa njaga segara, buta sing iso nglangi, sing bener sululuk ana banyu. Inggih keparingipun mangkat mangkat golek buta sing pinter nglangi, sing bisa njaga segara. Kula inggih sinuwun. Buta raine boyo sapa? Inggih kula Puntikya Kala Sraba. Kala Sraba inggih. Sing mburi buta raine kepithing ana sapite. Kula Dikya Sayung Srani. Sayung Srani kula non sinuwun sembah kula katur pangabekti kula konjuk wonten wigatos kula pun timbali. Ana pegawean. Inggih. Aku mboyong Sinta ning durung gunung ngladeni. Raning kae duwe bojo. Sinta duwe bojo jenenge Raden Rama, sedulure nom ipene jenenge Lesmana. Kala Sraba lan Sayung Srani tak pasrahi njaga segara Ngalengkodiraja. Njaga segara. Saguh. Inggih, kula tengga wonten sekanten. Iya. Nek ana barang sing aneh sing nyolowadi kowe matura, nek perlu cekel patenono. Nek perlu cekel dipateni. Inggih. Pinten dinten, aja ngitung dina. Pinten minggu selawase nek durung perintah leren ora kena mandeg, tetep kowe ning pinggir segara. Wah, adem. Kelakon masuk ngain mangke kula malah. Yen mekaten lajeng anak bojo kula sing nanggung aku. Upami ngantos wonten alangan kula pejah dos pundi. Yen kula pejah aja kuwatir nek kowe mati mengko bojomu tak golekno wong lanang liya. Waduh. Inggih. Saguh mangkat ora saguh kok tak sembelih. Saguh mangkat ora saguh tak sembelih. Aduh. Kakang Kala Sraba maju kepaluh mundur ya cilaka. Yen mekaten keliran keparingipun dawuh mangkat wektu iki budalmu kowe nggawa literan.
pirang dream inum-inuman sabu-sabu narkoba tak umbar ning kowe kudu njaga segara kula nyuwun pamit nyuwun pangestu sinuwun lungeng gadhong malengkung lir kawresen Koko Prabu Ngalengka dos pundi keparing panjenengan sampun wonten raja pejah malah adhi kula pun Wibisana Kakang Kumbakana dipun tundhung mangke menapa mboten badhe saya ngreget-ngregeti lelampahan Sarwanaka kowe cah wedok ngerti napa wedak pupur nek kurang ayo kowe ning salon kribat ragate pira pun Kakang sing ragati kowe seneng-seneng golek cah lanang sing kok senengi sing bergas sing gagah lho ora usah melu-melu iki perkarane pun Kakang iki perkara negara nuwun inggih ngestaken dawuh Paman Patih kula lan wonten dawuh diawat-awati putu Mundrajit mbok menawa nganti kurang tegel ora tega kepyakno bala buta nututi karo Indrajit Kumbakana kudu bali Wibisana kudu bali ora ketang dadi bandan ora ketang dadi rangketan kula lan matur sendika sinuwun kepareng mandhal pasilan aku tak manjing kedaton kangen karo Diajeng Sinta wis pirang-pirang dina aku ora petuk kaya winalik ing swasana nglenggahe sabda Pendhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen yayah mangsi tumetes kertas daten kepareng wola wali siji kudu dadi kepareng kundura ngetaton Sang Prabu Dasamuka candrane kaya kablabak ing toya benawi
kepareng kondur ngedaten Prabu Dasamuka galeah lakune sejangkah mandheg sejangkah tumuleh candrane kaya ula ingkang kepidak petite mangu-mangu cetaning galih kangen marang ngertian Sinta kepingin den-ladeni kepingin prisa pasuryane nanging eling patine sang tapa Untate Wibisana lan Kumbhakana semplah bebaune baya kang bakal kalakon marang negaraku Ngalengka Diraja manjing Datulaya mirsa apa rengganing kedaton kang mawarna-warna edi lan pene jenggereng ageng sarwa nguger tinatah winangun sae tan dados rena ing penggalih tanggap sasmita para abdi dalem Wira Pradangga Wiraswara winalik dadi slendra ing pangangkah caos panglipur marang ingkang sinuwun Dasamuka Godril candrane
Ketone gole nyandang kok bedani temen ora kaya biasane. Ya, ora kaya biasane kenang apa sih? Ngenom-nomi nyengkelang keris be ya ana sing meling-meling, mawi nganggo sonder be ya sing apik main dikipat-kipataken. Biasane kur nganggo keris be kaya prau. Brengose dingu bedes. Nganggo blangkon be ya ana suntire mburi kaya bocah nom rombongan campur sari. Ketane komandan ngedeg-degi temen. Kiye jenenge wong beret, wong besus. Ana wong kemproh dipaido, ana wong besus dipaido. Lah kaya ki apike kepriyen. Nyong karo kowe ki wong Jawa, nyandang nganggo srojan mentaraman, nganggo iket nyengkelang keris, nganggo sampur, jait kawung diwiru, joget luput. Dangdutan luput lakon kepriyen mangken nyong karo kowe wong tuwa nggo tuladan marai karo bocah-bocah enom angger sing tuwa be moh blangkonan moh nganggo jarit laluwe bocah jaman siki mangane jaman gemien ngapa 30 tahun 40 tahun kepungkur angger ana wong duwe gawe jenggur wayangan ketoprakan gelar kelasa gelar lampit nying sore damen wong-wong tua meretan kelambine ireng nyengkelang keris mbuh sarung mbuh jaritan kuwi jaman gemien siki ora anggerana wong blangkonan malah isin ora ketang beyaga be angger metu nguyuh blangkone diuculi isin metu nguyuh ora kuat ngampetan wong tua metu gedumuk tur jebulane anu bocah ndodok diuyuhi bedes nyata aja dumeh iket ning ana mangsude. Ana mangsude? Iya, mangsude apa? Jajar nek kowe ngarani iket karo kopluk kowe derajate dhuwur endi? Lah ya dhuwur kopluk. Lah deneng pengajian nganggo kopluk, layat nganggo kopluk, ya ora kenduran nganggo kopluk. Kerjeken. Lah kowe nganggo blangkon nggo ngapa? Ya bener, kowe nganggo kopluk, jajal nggo kenduren. Nggo layat, nggo jagongan nganti kuluh-kuluh kene ana syarate abang kupluk ora tau dikumbah mangkane nyong nganggo iket angger setengah wulan pisan seminggu pisan tak kumbah tak sabun tak rinso kiye iket ana padone papat tegese nggambaraken jiwaning menungsa supiyah amarah luamah mutmainah manggone nang iket kiye mulane nggone nang sirah kowe ngerti maksude beda karo kupluk mingkup ning jembluk ya ora iket angger dinggo padon papat dilempit padone telu maksude iman Islam ihsan orang ngandel takon karo Pak Kaum bedes nyata tayeng dulu duit kon ora tayeng ya kowe nganggo kupluk nganti jamuran ora ganti-ganti beda karo iket mulane wong nganggo kudu ngerti maksude kaya kuwe ana piyaga sing nganggo blangkon ning kene ana pucuke jajal maksude apa kuwi ana maksude aja kurwaten blangkon ana cucuke bedes orang ngira nyolong petek kowe klo apa wengi kiye nyong karo kowe ditimbali karo Pak Dono ya ujuping karsa kaya mau sore ningkahkan putra wis kelakon ya karo Karang Semanding ya hiburan awan campur sari kimbengi awake dhewek mayang kolaborasi wayang kulit ning karo wayang golek iya ning ketene kok beda temen apa ana rombongan anyar endi nek iki loro sing pating petetek sih ya bintang tamu iya yang ngenalaken nek urung kenal matur nyong ketane mandani isin wis ya ora apa-apa ketone kaya wis tau dadi mantuku ning ora sida sing endi ya mbuh nyong ora denger ya jajal siki men kenal matur nyuwun lagu apa men diparingi lagu ama kedhek wong tua matur nuwun banget iya anu Bu nuwun sewu niki sedulur kula ajeng nderek kenalan Sugeng Dalu. Nggih, wilujeng dalu lek Jiweng. Ngandel porang angger karo kowe lemune ya lek Jiweng ora Mas ya.
ngomong sugeng kok ngene terus wilujeng yo. Iya. Lah kok ora ngerti maksude. Lah maksude siapa? Nek lujeng kuwi bagiane wong lanang, nek sugeng bagiane wong wadon. Nggih, leres. Lah deneng si. Lah iya, lujeng alune nang ajeng. Lah nek sugeng deneng wong wadon. Lah indo meleket lho nang arep. Oh iya. Nggih, senajan pun pada presan nggih kajenge pada ngerti malih mbok kenawane wonten sedulur anyar durung presa. Nepangaken asmane. Nggih, nami kula Eka, Lek. Eka sinten? Eka Suranti alias Ndoge Kang Yanto. Oh, ndoge Kang Yanto. Iya. Yanto, bapake kowe gerji mesin. Anake kaya kowe bedes ketone. Lah ya kiye sing anggere nang ngaring TV Jogja. Jogja TV. Iya. Biasane ya kiye anggere anu bintang tamu sing wis terkenal arep asline sekang Ambal, sekang Kaibon ning hijrah nang ngaring Solo. Nang Solo. Iya. Anu tesih single napa pun wonten buntute? Alhamdulillah niki pun enten buntute. Oh, nggih, syukur. Nderek seneng. Rawuh mriki kawit mau napa kawit wingi? Pede enjing, Oh, dalu enjing. niku keng Karanganyar terus bablas teng mriki. Oh, nggih, matur nuwun isih kelingan. Ning nggih, aku le ngalem karo Mbak Eka. Ngaleme. Tegese wis biasa nderek dalang gedhe Pak Mantep, Pak Anom, Pak Kentus ditimbali nang ngaring rawa ya isih kersa rawuh ngene. Iya. Mangane anggen-anggen iki godhonge ciut. Wong paling kurang ngerti meketan. Anggen-anggene tulu cetya, natya. Awit kelingan jaman gemien. Belajarane selawatan dilakoni gemien. Asal dibonceng dibalekaken. Siki garik ngunduh kepinterane ngundur rezekine. Alhamdulillah. Syukur nggih. Nggih, diparingi berkah napa mriki? Lagune napa sing kira-kira kanca bisa ndarekaken karo sampean? Napa nggih? Ngersane napa, Pak? Lah ngerti tawakaken mengko ya wong sepiring-piring njaluk kabeh. Saman dicuwil-cuwil ya entek. Nggih, Mbah mantan ngersane napa, Mbah? Sadingae. Upamane walang kekek mawon kepripun? Walang kekek. Kekek. Sak Sing laras riyen mawon. Oh, nggih. Ulere ditokne. Nggih, mangga milih. Nyamat mawon nggih. Nyamat Mas Slamet. Ripne
ya. Suarane iki suara emas, suara sing dadi mobil ya kiye. Suara dadi omah gedhong ya kiye. Iya. Suara dadi berantakan iki sebab suka suara. Alhamdulillah niki mergo swara nggih saged tumbas lemah Pak De. Amin. Rong amin, amin. ikrak. Syukur, syukur. Guruk. Oh, ya. Yo. Ae. Oh, ya. Oh, ya. Ae. Oh, ya. Ae. Oh. Bintang sekagebumen kontalangaring Solo. Iya, sing mancak dalang Solo. Dalang Solo. Iya ning merucut. Merucut lha iya wong Cipaman iki dudu ming mas ora barlean ning malah ngungkuli sak dhuwure barlean. Oh, mulane ora gampang sing bisa ngembani karo Mbak Eka. Iya, syukur, syukur. Iya. Pilih-pilih. Iya. Biyen dadi ipene ora sida. Ya. Matur iki mau Mbak Eka ya. Gandeng ketone Mbak Eka gawe sedulur wadon. Jajare yen urung kenal ya nderek tepungan, ya nderek kenalan. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Nggih, nderek tepang nuwun pangapunten ingkang cara kebumen dadi ora cara wetan alus-alusan cara ngriki kaya niki. Nggih. Nggih, asmane sinten? Jeng Kula Dewi. Dewi sinten? Dewi Tokdil. Oh, Dewi Tokdil nggih. Asline saking pundi? Karanganyar. Karanganyar. Kalingkarang Pandan saged napa pundi Karanganyare? Saderenge. Oh, saderenge nggih. Kula nggih duwe sedulur adi teng mrikan ning isih adoh nang Sanding Pasar Jaten nang Palur. Oh, nggih. Oh iya, nggih, nggih. Rawuh mriki bareng kali Mbak Eka seniki mangga Mbak Dewi maringi lelagon nggih hiburan kalih para kesepuh sanak sedulur teng mriki kabeh. Nggih, niku wonten panyuwunan saking Pak Darman nggih. Oh, Pak Darman nggih. Sakake Sri Uning. Oh, Sri Huning nggih, Sri Huning nggih. Ki sing genter ya guru sinden nggih sing genter. Iya, piye? Sing bawa Mas Wido.
Ayo. Mau wis kenyang jarik saiki ya tak kon bawa. Dek Wawan jarik kula dinyang kok ora dadeyan. Oh. Ya. Cek. Jarike wis tak tuku kok mulane ganti Wis kuwi. dicolong. Tak tuku meneh engko jarike kuwi. Iya. Sinebut pahlawan putri Sri Huneng Mos tika Tuban Sesuk kena digawa nang Karanganyar Kulon piye? pun telu kowe duwite entek nggawa Dewi. Ora gelem 500. Aku ora mangan duit lho, Mas. Ora mangan duit ngomong aku Iya. mau bareng kowe kondo hotel ngono kae. Ya sing penting nek kepareng Mbak Dewi karo Mbak Eka ditinggali nomere HP. Oh nggih. Niki padalan kita ngenjing tanggal 11 sing ajeng ngatur Nomor iki HP Mas. mangkin wong onten sedulur sing ajeng ngersakaken mbok menawani kuat diaturi gotong royong. Iya. Cek putra Kanjeng Suralawe Sing pun ngasta unjukan monggo dikersakaken nek nyong mung urung diparingi. Tok prangkung Bojonegoro Bebela Wirat Maya Prangira Sri Huning Kukur dadi kusumaning bangsa bot-bote ngarah jarik Upamane apa? Nek kalih jumeneng napa nggih kepareng, Mbak? Oh nggih. Nggih. Jajal karo jumeneng. Lah, rak tenan. Pun ketinggal, Pak. Kok kaya ngerti apa wae. Nyawang jarik neh, Mas. Sri Huning Mustika Tuban Labu Tresna lan sapaya pati marang Raden Wirakaya kang wis prasetya anandang prati Sri Huning datang kita kang cinipta katange pribadi Wiratmaya putra ira Ranggalawe adipati Tuban Sri Oning putraning abdi Wangsa pati nali kaki Kapupo ing kadyan lakna Duprang tanding lawan nak jika katresnaning Wiratmaya pinapitin Oh, ya. Rara Sri
Matur nuwun, suarane apik, wiragane apik. Ya. Ya ora maida anu tukulan sekawetan bedane sing sekang gunung. Iya, ning anak Eka sing sekang gunung. Alah, gunung ndi Wanasaba. Jenenge yang ngembari padetene Eka. Ning kana anu menang Brajak. Brajak ya. Siki genti kari Mbak Eka gandeng mokal lenggah siki karo Jumeneng. Karo Jumeneng iya. Nek kepareng upamane cara Jawa Barat. Sing Gunung Galunggung upamane kepareng. Sendi kadhawu. Nggih, monggo. Kalih jangklen iki. Heeh, karo nderekaken para tamu sing agedhar. Nggih, sinambi ngiringi ladrang kluthik. Ya ngapunten Bu. Komplit sak bawane, sak bawane nggih nek mawan durung metu. Pundung grisungku rula sungkan
pedes cengkoke karo anglerek. Iya. Sampun Pak B. Yeah. Yeah. Ya ya ya. Ya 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 ya. Yeah. Banjing lecet
jagoku Plenggah tetep jumeneng nang kono. Matur karo kesepuhan karo para pepunden nek dikersakaken lagu nek ana pamundhut apa. Nggih dumateng Bapak Ibu sedaya mawon ngersakne lagu menapa menika Pak? Sing wonten mriki, ngajeng mriki, Mbah Darmo. Sane napa Mbah? Kowe arep njaluk lagu ya bingung. Udute sajake gaul. 2 3 4. Ya matur napa empun apa tanduk? Empun apa malih, Pak? Empun. Oh, Malih. Mbok yo empun ngono lho, Pak, Pak. Heeh. Napa? Terlena. Walah Mbah dek zaman sekarang jek terlena wae. Ya eman-eman Mbak Eka karo Mbak Dewi paman ming lagu-lagu kaya kuwe. Iya. Tunggal dene anu iwak peyak kuwe. Lah nggih alamat palsu, terus Iya, ngamen. Iya. Ya mangga kowe milih bareng karo Mbak Dewi jumeneng bareng. Piyayi putri kabeh men. Pawit bintang tamune ming bocah loro kiye. Iya. Tak jaluk Kang Bandi sing prihatin wengi kiye. Berkahi. Iya. Jaluk ikutut manggung. Kok sing gadah damel ngersakne ikutut manggung, Pak De. Wis pokoke nyong manut karo kowe sekalian karo Mbak Dewi arep ngaturi apa monggo. Nggih niki sadereng ikutut manggung diparingi sing gumya kriyen. Nggih, cocok, nggih, cocok. Pepeling nggih, Pak. Oh, pepeling nggih. Nggih, pepeling riyen. Dibawani apa ora? Langsung mawon. Oh, langsung. Nggih. Nek nganggo sinom grandel dhisit. Langsung mawon nggih ikutut manggung nggih bawa. Oh, nggih. Dah kesuwen. Nggih. Langsung pepeling. Yo, tak kuntak. Tung ting tak kuntak cerit cerut. Sing medeni iki nggon curute kowe pancen. Lah nggon cerut biasanya terus mareng ganggu wis.